Ini kibar digoyang. Kibar digoyang langsung dijemur di bawah terik matahari, langsung dicombor. Iki comboran ini. Digoyang di kapake lho Kang, digoyang kuwi digebyur mandix. Iki bahasa kewane digoyang supaya resik, supaya ora enek tumone. Ngono Kang ya. Biasanya nggo apa Kang? Biasanya bisa nggo rinso, nggo daya, nggo sabun. Ngono Kang ya iya. Bisa nggo sunlight, bisa nggo mama lemon. Ben wangi. Yang guyang nu ya apa? Yang guyangnya awan. Awan jam 10, jam 11. Jadi ben langsung kena sinar matahari. Ngono Kang ya iya ya. Nang guyang aja suwe Kang. Sak perlu ae Kang. Ngono Kang ya. Bar digoyang. Digoyang kuwi digebyur banyu. Didus mandix. Ning ngono jenenge digoyang. Biasanya ning guyange pirang minggu pisang atau pirang dina pisan apa pirang sasi pisang kan. Ya sak senenge. Sebulan pisan ya gak apa-apa. Seminggu pisan ya gak apa-apa. Ora digoyange ya ora apa-apa Kang jane. Ngono Kang ya iya. Tapi kan digoyang kan mudah resik. Mudah glowing. Mana tak Kang digoyang? Gak. Entak oke nya gak. Kulit ke atas iki dadi. Ya kono ta lebok niku. Iki mau dikasih kulit ke atas. Wih kalau wae kulit ke atas. Suweger bar digoyang. Langsung dicombor berjemur wis mangane kulit ke atas. Entak. Entak San. Kurung kan, kurung entak kan. Lah, keselak matuk. Mangan karo ngombe. Matuk ya Kang ya. Dhisik. Lho digibas ini lho. Ngene jenenge digibas nih Kang. Ulune di ben garing ini digibas nih. Nah, gibasnya nah. Semarek. Bebasnya. Tapi tak ben mangan kok malah. Waineh kulit melon, bar kados kulit melon. Webes